nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine Kakang Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane Kakang Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe Kakang Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.